Yo kae njaluk sampur kek engko bar ngono sampean. Awo, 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 awo. Monggo Mbak Lurah, gendinge spesial kagem panjenengan. Dilarang. Rasane yen dilarani bangga eling tekane saiki atiku kebacut lara mergo kowe teko apik momong ana lambe jebul lames kabeh katresnane ning ngarepku kowe tresno ning burine malah gelem liya ojo nganti nyawang aku yen to weruh nyepeti mripatku Sorya laras Indonesia. wong ngaliya kowe timbang dadi lilin selawase biyen mati dadi racun racun dodo satu dadi ketun wong tresno yen dilarani yen ra kuat pangga tak enteni Monggo yang ngasta sampun. rasane yen dilarani bangga eling tekane saiki atiku kebacut lara mergo kowe teko larani apik mumung
Mas Sugi ora kenek prawane ya ora ketang randane ya Mas ya. Matur suwun Surya Laras Indonesia. Pak Wilis Goyang gaying, goyang gaying. Ora ketang randane kacek ya sithik. Ora apa-apa lek randane aku. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane diramu digawe lara. Ora wurung saiki wis dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis kepecut. Ibarat bubur bakal dadi sego. Mula
janjimu biyen kudu hidup semati kowe lan aku muga dadi jodone ra kena prawane tak anteni dudone ora nyono sampean sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane antun tresno sejodohan selawase kabeh iki ora perlu digetuni surya laras janjimu biyen kudu nanggap surya laras kowe lan aku muga dadi jodone Masuki ra kena prawane tak anteni rondone bawilis asik ora nyono sampean sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane antum tresno sejodohan selawase trelek Mbak Wilis ki suarane kondang profesional Gek rabi ora ya panggah apa profesional ora panggah dadi dudo.